Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kita update lagi. Nah iki sing ngopo nek ngarani? Sing enek gambare geni kemarin sudah tak pasangi teman-teman. Ki blengkere sangat rapi sekali delok ndong. Mau wening koyo ngene. Untuk depannya ki sisinya juga sudah tak pasang teman-teman. Nah ini pakai 3 sap ya delok ndong. Ganteng wis wening seperti ini. Terus untuk dempulane jero iki juga sudah tak dempul ruwapi. Nah iki ruwapi banget teman-teman. Cuman di sini ki enek kendala teman-teman. Pas tak buka ikine iki lho. Untuk idepe pas tak buka tibake di sini ki ada paku teman-teman lagi. Ya iki lho enek pakune. Ternyata ki siunge patah ya teman-teman. Loh. Jadi nanti kita dempul iki lho pakune sakmene gedene kathek ora mlebu bleng ya teman-teman. Ya ora nek lim-limane. Jadi nggur dipaku tok iki kaya iki. Loh, nek pakune ini. Iki rapi banget untuk depane. Loh ae to. Wis ganteng. Terus untuk bawane delon. Kita gambari anokan iki opo iki nek ngaran iki untu ya teman-teman. Jadi wonge njaluk enek untune ngene iki bergerigi-gerigi ngene iki opo iki untu asli ya teman-teman. Untu sapi paling teman-teman iki lho. Terus kene iki wah kok nanggung akhirnya tak cat pink seperti ini ben koyo gusi ya teman-teman iki lho. Enek gusine barang delon suwangare koyo ngene beyuh jan suwangar tenan iki. Kine ilate tak ganti kemarin asine ora tak ganti teman-teman. Pas tak cate munggah ngeriting kabeh akhirnya tak ganti. Ndak iki. Mbah jek enek pura ya sik kita inggirkan dulu ya teman-teman. Apa tak gua ya ini? Oh iki lho koyoke. Ya iki lho ngeriting kabeh seperti ini. Lho iki lho. Kita klonthok jek panggah ngeriting sak rene iki. Akhirnya tak ganti kathek cuwilik ya teman-teman iki lho. Ilate kecil terus tak ganti besar seperti ini lho. Sawangar ngene to. Terus iki ya tak cat teman-teman lah iki. Jeroane tak cat seperti ini. Masih agak diklir ya teman-teman. Loh, tapi sangar to. Terus iki apa nek ngaran iki? Iki wonge kemarin komen iki teman-teman. Lah iki Kini kok kurang munggah ya Mas. Lah iki lho. Karepe wonge ini dipadakno karo jamang kucingan teman-teman. Lah iki lho. Karepe wonge ini kudu pres sampai atas ini ya teman-teman. Iki gak iso teman-teman. Jadi nek jamang-jamang barongan seperti ini harus melengkung teko kene sret. Rene iki harus melengkung teman-teman. Jadi ora seruat terus kok kene menggok munggah seperti ini ki ora ya teman-teman. Kok malah ketok nyucrut dhewe. Jadi ki harus melengkung ngene. Lah seret. Cuman iki enggak rapi nemen teman-teman soalnya kan iki jamang bekas lagi. Ada yang melengkung-melengkung jadi sini tak kei wakeh nganokan ngene iki. Soalnya jenenge jamang bekas kan ya ora koyo jamang nyar-nyar ngono kae iso kenceng-kenceng ya teman-teman iki lho. Jedetane enggak sama teman-teman ini kanan kiri. Ya sing melengkung tak tali sing ora melengkung enggak teman-teman. Lah nek iki kan sing kene iki rapi. Lah iki soalnya sing kene iki jamange kandel, sing kene iki tipis teman-teman iki lho. Sing kene tipis kayak blengkuk. Lah ini nomen iki blengkuk-blengkuke teman-teman. Soalnya ya wis lawas lah jenenge barang bekas ya teman-teman. Nek anyar kan iso diatur-atur penak. Dadi nek lawas-lawas seperti ini utawa bekas ki ya wis ngene iki teman-teman. Sing blengkuk ya ditali atau sing ra blengkuk ya gak. Ya ruwapi banget. Cuman di bagian kene iki tak encepi paku banyak banget sing iki. Makune juga biasa soalnya kayune iki bomot teman-teman. Kanan kiri iki kayune bomot.
Yo mbomote iki paling yo wis suwi ya teman-teman, kayu tuwek ngono kae kena udan, kena panas akhirnya dincepi paku iso ucul dhewe akhirnya tak kei akeh segini lagi. Enek papat, enek 4 sing kene iki iya iki. Lah ini ada 3 iki kayune apa nek ngarani kayune mbomot. Blengkere iso ucul dhewe iki. Lho iki lho. Jadi tak wencepi banyak ngene. Terus untuk perawatan lah iki mumpung enek iki apa barongan untuk dirawat ya teman-teman, iki kira-kira iki kena penyakit teman-teman, barongane pegelinu. Jadi kita rawat di belakang ben ora mencemari yang lain ya teman-teman. Soalnya iki barongane kena pegelinu teman-teman, kena asam urat. Barongane kena asam urat iki lho. Terus di sini saya sudah siapkan ini cairan susu ya teman-teman, iki susu murni teman-teman iki lho, susu murni. Ini susu asli ya teman-teman dulu tuh. Kok mbok kira susu tenan teman-teman, iki bukan ya teman-teman. Ini obat teman-teman untuk mengobati barongan yang sakit-sakit seperti ini, sing apa untune linu to, sing rambutnya kena kanker seperti ini, terus sikile kesleo, ini bisa ya teman-teman. Ini untuk pijat urat juga bisa teman-teman, iki wis sembarang kalir manjur iki. Jadi tinggal semprotin kayak gini teman-teman, terus ngene. Wah lah iki lho, iki gak usah takut kotor ya teman-teman, soalnya iki nanti biar ular-ular yang ada di dalam ini, masya ular berbisai tetap hilang teman-teman lho gitu. Jadi jangan terima adoh ngene sret ngene, jangan teman-teman, tapi langsung ke dalamnya seperti ini, hampir gurine barang gila lagi. Loh seperti ini. Ki obatnya keras. Jadi untuk dirimu sing umure di bawah piro ya? 30 tahun tidak boleh menyekel ini ya teman-teman. Pokok umurmu saurunge 30 tahun nih ora oleh dolanan seperti ini teman-teman. Ini khusus bapak-bapak ya teman-teman. Kira-kira umure yang 50 tahun baru boleh nyekel ngene iki. Soalnya iki mabuk teman-teman iki, koyo aku ki mulai ngeluh dasku teman-teman iki. Mulai ngeluh iki. Mergo iki ambune karo menghirup apa ngene iki. Menghirup ngene iki lho teman-teman. Kena apa ki? Obate diterangin lho teman-teman, ki muda bliyut ki deleh kene sik ya. Nah, deleh kene. Iki lho teman-teman. Ini cairane iki masuk ulo yang berbisa utawa ulo yang sangat mematikan, ini juga semaput teman-teman nek kena obat ini. Soalnya ini obat keras itu. Jadi belakang-belakangnya barang kita semprot. Nah ini biar meresap ke kulitnya ya teman-teman. Iki wingi wis tak coba, wis tak tes iki. Lho iki enek serangga iki lho. Iki lho enek serangga teman-teman. Nah iki lho. Iki lho serangga. Lho iki opo iki? Mati teman-teman. Delok to, mati deh, semaput deh. Lho, semaput deh. Berarti ini obatnya kuat banget ya teman-teman. Iki obatnya kuat banget iki. Nek perawatan bulanan seperti barongan kena kanker ini ki asine enak teman-teman. Yang penting awake dhewe iki ngerti obatnya ya to. Nek dirimu pengen ngerti obatnya apa, kalian bisa kumpul ke petani-petani ya teman-teman. Soalnya petani-petani ngono kae apa obatnya jan manjur tenan. Jadi sing digawe ning sawah-sawah kuwi obatnya manjur semua teman-teman. Tapi yang ngono kudu hati-hati ya teman-teman. Lah iki delok sampai kayak ngene, sampai kayak dicuci seperti ini. Tapi gak apa-apa teman-teman. Engko ngresep ning kulit, ngresep ning sembarang barang sisik pilis ning jamang, jadi lebih awet ya teman-teman. Soalnya iki tak jajal. Kemarin saya ngresiki ular karo ngresiki jaring laba-laba lho teman-teman ning jero kene. Ternyata enek coro, terus enek kepek lewat
Ning ngisore kan bekasnya apa ning keramik lho teman-teman. Bekasnya kan ilang apa nek ngaran netes-netes ning keramik ngono kae wis tak rewesi. Masih seminggu masih pirang wulan iki tetep mati dek masih liwat tok mati teman-teman. Wah kok ya manjur tenan ki. Niki obatnya seperti ini. Untuk mereknya engko kalian bisa tanya di kolom komentar teman-teman. Kok nek tak apa dudono saiki engko malah anu cah cilik-cilik ki tuku teman-teman. Kok tuku ya nek gak dige ngobati rambut. Lah nek dige ngobati bapake utawa kancane sing guaplek ngene gak ya malah aku engko kena ya teman-teman. Jadi engko apa nek ngaran iki tak sematno ning kolom komentar ya teman-teman untuk iki nih. Terus untuk baygon ya teman-teman, iki wong-wong biasanya nggo baygon iki. Baygon wi gas teman-teman, wi angin wi gak bertahan lama teman-teman, jenenge gas. Angin wi ora iso ngresep ning jero kulit-kulit seperti ini. Jadi dhek mbok semprotno druwes ngono kae wis ilang, wis asene wis ilang teman-teman. Cuman kari ambune tok, lah engko suwi-suwi yo balik neh teman-teman. Jadi untuk sing enek gas-gasnya seperti itu paling gak bertahan lama teman-teman. Soalnya ini gas. Jadi gas nek kena angin ngono kae yo gak iso ngresep ya teman-teman. Mbok jresno tok wis mlayu teko anu stasiun wisan teman-teman. Nek ngene iki kan lho iki lho. Delok koyo hujan seperti ini iki ngresep tenanan teman-teman. Jane nek untuk perawatan ngene iki utawa apa nek ngarani ngene, pengobatan ya teman-teman, pengobatan ngene iki ora kudu gawe sing larang-larang, ora kudu gawe sing wah-wah ampriye ben ketok iki lho. Baronganku tak obati pakai yang mahal-mahal ora ya teman-teman. Jadi cukup sederhana seperti ini iki yo manjur tenan. Jadi ojo nggur gengsi apa nek ngarani harus pakai yang mahal iki, nek gak mahal gak mandi ora teman-teman. Jadi ora begitu ya teman-teman. Sing penting ki anu apa nek ngarani ki fungsine teman-teman. Fungsine tor yo manjur tenanan to. Jadi nek dirimu gengsi harus pakai yang mahal ini. Nek gak mahal iki apa nek ngarani ki balik lagi ulere iki lho teman-teman. Jadi uler yo ora kuwabeh nemplek ora teman-teman. Nek dhek mangane biasane soto terus mangan rasa rawon dhek yo mblenger ya teman-teman, akhirnya jatuh sendiri. Ya contohnya ngene iki lho teman-teman. Pomo sing kene iki rambute rasa soto ya teman-teman, terus sitoke kayak gawe Indomie. Wah ning kono kok gak enak ya, akhirnya jatuh teman-teman. Jatuh golek sing rasa soto. Lah akhirnya yo ora iso munggah nah ya teman-teman, soalnya wis jatuh ke lantai. Jatuh ke lantai terus akhirnya arep rene iki gak iso, jadi uler ya ora terusan apa nemplek ya teman-teman. Jadi nek blenger ya dhek ceblok dhewe. Ya ini sudah habis iki kayak iki. Tapi rasanya saya koyo ngeluh dasku teman-teman iki. Apa guru-guru anu iki? Umurku masih muda ya teman-teman. Cuma aku tak sebutno 30 tahun ke atas ya teman-teman, utawa 50 tahun ke atas ya teman-teman. Ngisore 30 tahun iki koyoke mabuk teman-teman. Niki ndasku ndak ngeluh ki apa gara-gara umurku masih muda ya teman-teman. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut ning video berikutnya ya teman-teman. Soalnya ndasku ki wis ngewelu iki lho, wis gluyeng-gluyeng iki. Gluyeng-gluyeng teman-teman ndasku ki. Gara-gara umurku masih muda teman-teman iki malah iki rasane kudu mbuh apa ngene iki rasane iki. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juwos.